Oke kawanku, dan bolo-boloku dimanapun berada, kali ini kita berada di Sabilu Pusat atau Estenyel Bolo. Terpantau ada 3 set sound system atau 3 rental sound system, dan di depan ini ada Jazila Bolo, Jazila Pro Audio, Kio Jazila, kaya Jazila. Iki mbuh arepe gawe ontran-ontran apa iki. Kimang aku liwat budalnya rene iki kaya brewok iki emang loading ngunggah-ngunggahne sound karo power-power neng markase kono neng gudang sehetan. Mbuh iki digorene apa nyandi ndak paham. Ketoke iso gorene iso ora. Oke, ini Jazila sing spek terbarune kalau bolo. Sing tengah tim 2 paling lek ngarani. Pokoke iki tim 3 iki, 1 2 3 kae. Bedone warnane biru pol, biru ireng. Terus kae biru-biru coklat CLA, terus kae biru muda atau biru langit atau biru laut ngono lek ngarani ada. Kita mendekat ke lokasi ini kawan, ada. Ini spek dari Jazila Pro Audio terbaru. Juga dari Paratel Pusat hari ini. Penampakan ini untuk Jazila Audio. Speakernya ora salah iki omongnya kayak DR apa Tornado ngono lho ngene iki. Ndak paham. Wae nggone pirang sab 1 2 3 4 karo Jiro lupat. Papat 16. 16 sub single tolong tambahan dhuwur iki lho apa sub bisa 18-an. Berarti ngitunge penake 1 2 1 2 3 4 karo 4 8 karo 8 1 2 3 4 karo berarti 12 sub iki, berarti sak truk 12 sub kaya 12 sub mestine. Speknya ngene iki, spek ontran-ontran iki sing tau digawe karena apa nek Mojo ora salah. Mojo Kediri tapi mbok sing ndi? Sing jembatan Wijaya jembatan Wijaya kae ngulon terus ngalor kalau bolo. Nggawa bolong sap kae spek sing iki. Terus lek sing iki spek lama tapi diperbarui untuk para apa ya jenenge CLA Vasco Pusat juga iki. Nampakane dari samping ini lek jensete mbuh gede gitu ya. Kita melihat ke samping sini juga. Lek iki rudal terbaru alias Neora ataupun apa ya jenenge lek ngarani Taso, tapi tulisannya Neora karo Taso wis beda lah. Lek Taso sing enek tutupe ya, lek iki Neora paling sing ora enek tutupe ngene iki lho paling lho aku ora paham mergo. Nampakane dhuwur lek iki digawe kaya gerdon. Kayak gerdon kayak gapura ding. CLA Pusat dari Vasco, sound lama tampil kembali. Jingge karnapalan. Nggih. Ki sing spek terbaru dari Jazila Audio. Iki engko ya dijemper ya, Mas. Lek Jackson ku ya dijemper. Enggak. Jackson dhewe. Jackson dhewe terus berarti battle antar produk. Sak produk di battle nonggo berarti. Iki Jazila. Terus sing iki spek sing ketiga. Iki tim 1 apa tim 2 ndak paham iki malah boke sing lawas bolo iki. Lah iki kan box sing pertama kali Vasco buat Paratel iki ora salah. Vasco Pusat, Paratel Pusat sing Paratel sing pertama kali digawe Vasco karnaval ning ndi iki Batu apa ning ndi no kae loadinge kae. Ya ku lho paling iki sing box pertama sing digawe Vasco.
Lek speaker kan lek ngene iki aku ngerti. Ngena, ngono. Speaker gawe pas lap tornado 21 in. Nah, ada. Tulisane ngono kuwi. Tulisane DB 92 DB. Lek iki mbuh iki speaker DR Tornado sing lawas, lek iki sing nyar. Ngono to, bedane kuwi. Rupane putih karo ireng. Terus iki kok nggawe Jazila iki lenere lawas. Iya. Ih. Celuk alo Pak Coko. Ngene iki. Terus iki sing mantau. Sing mantau wonge ning kene. Sing nunggoki abahe mambengi ndek ngisore, Ding. Ndek nyawan beduk. Sesepuhe ditunggoki ndinge pas ning setatan. Kedunggu men areng guyu yen jadul sitok-tok ngene. Ndiki pasang-pasang dhewe, ditata-tata dhewe. Dicek-cek dhewe. Emang kayak brewok kayak tata-tata gorene apa ora ya? Enggak paham. Kayak tata-tata ning omah. Tanggapan ya? Tanggapan acara ning ndi? Lah kuwi. Lek taso sing dhuwur kuwi ya. Lek kayak masuk ya taso tapi tulisannya nek ora. Lalu taso ya kuwi. Oh, mek beda dikai grill karo ora. Oh, ngono. Aku ora paham mergo. Kami padha. Aku asline padha. Asline padha. Isine barang Padha. Nah. Terus terpantau langsung kali juragane juga kawan iki. Iki spekter baru dari Jazila berarti kan sing kae. Sing kae spekter baru, terus sing iki sing pertama kuwi. Iki sing pertama, kedua, ketiga kae berarti, ngono to. Hawane jan panas. Lek loading kat mambengi. Untuk infone bakalan dicek son jam 3-an lek ora salah karo ngenteni ben rada iyup engko lek cek son ben enak ngono to. Untuk lokasine iki nek markase Sabilu Toba nek Sor Sengot kawan. Untuk kru-kru sik lekas toto kabeh. Sing seneng son horeg gek ndang merapat arah-arah jam 3-an ki engko di onekne tapi ketoke ora dijemper. Dionekne bareng kaya betelan ngono kae ya. Terus bar kuwi terus salah satunya ini paling ya wis dioperatori karo nganu operatore dari anu Cak Nopi NGX jarine NGX ngosek atau Nanda Audio. Untuk sound pencinta sound horeg ya. Dan apa ya? Apa dan apa jenenge lek ora salah kuwi. Penggemar sound horeg karo kuwi lho jamaahe Gus Idam bisa merapat mendengarkan suara dan dentuman sound horeg dari Ponggok Blitari. Ada Jazila Pro Audio. Kita nyamping sambil ambil tema atau profil ya. Kita iki dipoto dhisik kawan. Jarine nggih thumbnail. Seperti ini. Oke. Terus yang kedua kita bikin thumbnail dari yang spek terbaru pakai Neorane. Dari sini juga samping. Ceklek, terus kebaran kok kono kayak ngiyup lah bolo. Infone lek share ndelok live TikTok kae bang ning kono atau situasi seperti ini. Aku tak ngiyup dhisik kawan.